Kowe dhuwur neh to. Piye to? Lah aku cilik, terus to iki cilik ora anakku ora padha botol aku wae. Wong iki aja ngina. Wong karo kowe ya aja merasa berkecil hati ya, Ndro. Lah pripun cilik perkara dedeke ning dhuwur rejekine. Oh, ngono kuwi. Nyapa? Kowe iki kudune karo aku bersyukur. Dikatok ning nek dhewe kudune gawe grup DG. Apa kuwi? Duo gendul. Ya wis. Lah iya. Lah iya ning ya alhamdulillah. Nggih, adikku wedok iki kawis sehat. Sawetara wektu wingi bar nompo alangan, Bro, mula durung bisa bebarengan nyambut gawe, saiki wis sehat, tur ya isih waras. Sinten sing nompo alangan? Kamu. Lah nek nompo alangan iku ngombe kiranti lek ndang lancar to. Dudu alangan kuwi. Lah mulu tak takok lho. Dudu alangan sing ditongkok wedo iki beda mulu. Alanganmu opo? Mergo aku iya ngepal-ngepal kayaknya pergobi tulas Agustus jadi generasi muda itu tunjukkan mewahmu. Betul. Jadi ngepal aku ngepot, nah merah kan gosres dipikul tak ada-ada. Nah saya sehat, alhamdulillah. Sehat, karena aku tadi di operasi dijahit itu kayak kalau tambah tirus kalau orang malah ngerasa tanam benang. Iya. Nah ini benang dari lempelan yang jauh, dari daging. Baik kan? Bocah kok nyayi kaya ngene ya, Mbak. Cange biji. Iya. Wis nyuwun sewu Mbak Eka, dalem saking pundi no? Aku. Iya. Aku ngono saka Sragen. Nah, kula ditepungi sik. Nggih. Nama lengkapnya sapa? Lah, ngono lho ben kenal. Mriko kula Eka. Nggih. Heeh, no. Berarti ning sik to. Mbak Eka berarti ning sik. Nek katelae Mbak Eka. Ndang tak. Tuker. Oh, datang oke tuker. Ya, Pak Eka oke tuker. Jadi dalam sama nanti, Mbak. Menika saking Sragen, Biung. Saka Sragen. Nggih. Wis rampung oleh sekolah. Alhamdulillah. Pekara dijahit enakane kena unture mau dadi trimpet. Biyen nek gak kena saiki nemen sampe. Alhamdulillah kok sampun. Oh wis. S1. Sarjana seni. Kuliah ning endi? Wonten menika Institut Seni Surakarta. ISI Surakarta dene ngarep. Wis kasil garwa apa urung? Alhamdulillah. Wis seneng dewe. Urung? Dene. Pacar? Dene. Ya muga-muga dang petuk karo pacangane satemah dadi jodhone. Amin. Cita-cita pengen dibujuk apa iki pengrawit apa dagelan? Aku to. Ya. Ya dagelan. Kowe nek duwe bojo dagelan iki apa sih? Ya toh? Kuwi saya tuwa mana dadi edan. Lho kok sedet? Ha isine mung guyu terus ya toh. Ora ngene apa guyu ae malah stres lho. Tapi kan bahagia. Oh bahagia ya Dik ya. Oh ngono ya bahagia ya. Kowe gak teko aku mah kundi ngono. Oh iya, saiki ditepungke. Mas Lendro menika pi dalem sak kundi Mas Lendro. Omahku kunduran. Lho, omah kok kunduran? Kunduran apa? Iya toh iki. Di dalam sakit. Lah iya, omahku kunduran Mbak Eka. Kunduran sapa? Kowe kok lapor ora lapor karo Pak polisi? Ayo. Lapor kunduran truk apa sepeda? Kowe kudune sing sigapmu. Kowe kok ndomah nate kunduran kok ora lapor sapa-sapa. Aku dadi kancamu ya ora trimo lho, Lur. Gak ambruk kok piye to, Mas? Jangan boten trimo to. Ora no. Wong kulo tak kirimi kok trimo. Apa rumahmu demit to? Omah kulo niku kunduran, Mbak. Lah ya kunduran apa? Iku kok angel mung gak karo lek dicak omong. Lha iya. Mosih genah omong kok ra cetok. Maksude ngeten lho Mbak Eka, Mbak Ibu. Nggih, kecamatane kula niku Kunduran. Ya Allah, masa kecamatane Kunduran ya Allah. Lha kok nek badhe lesus opo dene? Nek ngono kok apa terbiayaan kok piye kuwi? Ya Allah. Piye? Maksude niku kecamatane kula niku Kunduran. Ya iya Kunduran apa? Nek nang desa tok bae kecamatan dene. Kudu tuh nanti urus. Kudu di viral nih. Lah viral nih piye? Omahe kula niku kunduran. Lah iya kok sak kecamatane ya ta. Eh bokarku kono. Sedeng iki sak kecamatan.
maksudnya kula niku kabupatene Blora. Kabupatene Blora. Nggih, kecamatane Kunduran. Oh, dadi nek kabupaten Blora ana kecamatan Kunduran. Kudu bupatine ya kudu turun tangan. Nggih. Dari kecamatan sing Kunduran. Eh, Cil, Bocil, kowe ngilangi sapa? Eh, truk truk. Mana lah kaya bercermin ning aku sapa Bocil yo. Oh, kuwi jeneng panggonan. Iku panggonan. Oh, panggonan. Kecamatan Kecamatan Kunduran, Kabupaten Blora. Kabupaten Blora, ya. Mane bahasane sami piye Bojoneng Blora? Heeh. Awakmu. Oh, nek kene iku ora nokmu ya. Mboten nangi awakmu iki awakmu. Awakmu, awakmu. Lah nek ibumu? Ibumu. Oh, ibumu. Iya. Merimu ya meriem. Malah meriem. Iya. Heeh. Alami apa iki? Lah nek merem. Ngantuk. Iya. Sabene mau golek. Seneng aku. Eh kok ora ngene pol. Lah jane kene kabeh iki iya. Heeh, Ndro, Mbak Ika. Ora mung wong loro, iki tak goleke kanca meneh, adikku wedok. Nggih, iki sing ngadeg Niken Salindro. Iya. Sing arep kok adikku Niken Salindri. Ya, Dok, Niken iki apa? Den anu apa namanya cerita? Monggo. Eh, jebul kontrol cilik-cilik kabeh. Iki jenenge ngono bintang tamu sekak ngene iki.
Ora apa-apa dikupuk ya gede lah. Mbak Ninjen nyetoke kok kaya kangen karo Slendro. Injis kangen banget kok ae niki. Tak setan dhewe kok jajar wong loro. Rasa mirip iki. Ayune lah kok mau batang nyampe. Kok batang mbahmu kok. Bungo sayang, bungo sayang. Bungo sayang. Aku jane mbok cekli maling kopi kok mbok tekak bulurku. Kayak bar konangan montor modele wis dingene iki. Yo gandeng sing apik. Nah, ngono. Aduh, Jan. Melaku bareng Mbak Ninjen. Oh nggih coba-coba mlaku bareng. Rasa pengen ya Pak Bayu. Mbak Ninjen. Coba mlaku alon-alon bareng kaya ngapa deh. Mbak Ninjen. Dalem. Tumbasan pinten niku? Madane cempe kok piye kok tumbasan kebayake. Oh kebayake. Mangane dadi wong e desa rumangsa. Nggih. Mbak Ninjen iki ditimbali Pak Mugini. Pak sinten? Pak Mugini. Pak Mugini. Lah dongane karo Pak Mugini. Sing wis nimbali Mas Bayu sarombonge. Sarombonge iki wis sik. Rombong apa masane bakul apa piye kok? Lah sarombonge. Pak Bayu iki bakul blonjong lho ya. Sarombonge barang iki. Pak Bayu sak grombolan. Sakre-sakre sarombonge. Sarombonge. Ayo kok gendro-gendro kok. Karep dagelan cek cilik-cilik di bawah umur. Ya. Aslinya ada bertiga ini nak termasuk apa senengnya? Apa? Apa? Kerucil. Iya. Paling kan? Dalam. Tak kenal maka tak sayang. Paling asno lengkap soko. Kula. G. Nanti terus tunggu kabe. Lu yang lego nek penjaringan sing tiga. Dimas Niken Salindri. Mbak Dimas Niken Salindri di dalam saking. Saking Kota Kediri. Kota Kediri. Tasih sekolah apa sekolah? Tasih. Oh, bisa sekolah? Tasik. Kelas pira? Kelas 3 SMP. Kelancangan gue ini. Kelancangan bisa lulus lulus sarjana sak mene lho. Kelas 2 SMP. Kusik deh. Jalannya. Gue mau nyidang ondo. Eh, kusik ini salah nih sama tadi. Ini sarjana satu ya mau sekilan lho. Pengiritan aku mau sekilan. Kenapa? Ini mau nak ini lho. Ya, tapi SMP kelas telu gitu. Oke. Oh, wih bro. Aku ngerenek sing aku ae wis sekolahmu opo ngrenek. Lah wis pisane kelas pira? Eh, kowe mau opo? Aku titelmu opo? Wis lulus aku. SSN. Iya, heeh. Dik niki kelas 3 SMP. Kowe sekolah ning ndi, Dro? Aku ning gone titelku beda karo Mbak Eka. Titelmu opo? Eskar. Wah, edan. Sarjana karawitan. Sing ngomong sinten? Eskar yo sarjana karaoke. Oh iya. Entar. Ada yang mana rumah kamu mesin itu? Nih surat bapak nih kan? Dalam. Dengan wis diantu-antu karo kiai mriki. Ije. Dasare, kula meling karo mbak nih kan, kok itu kudu jaga kesehatan, mergo sing arep iki oke banget. Sing gandrung karo suara panjenengan oke banget. Kesehatan wajib dijogo, ora perlu ngoyo, penting temonjo. Ije. Yo, sak niki panjenengan ngaturke lagu napa kanggo mantene apa? Sak derenge nyanyi niki kula nggih ngaturaken matur sembah nuwun kagem sing gadah damel. Pak Mugini. Pak Mugini mugi-mugi sehat selalu. Amin. Kanjeng Yesuanipun. Amin. Pinaringan rejeki ingkang kathah barokah turah-turah analogane malah kebak. Amin. Lan mugi kagem kedua temanten mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mugi-mugi cepet diberi momongan. Langgeng sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Kali niki acarane nggih wonten sunatan. Ya. Nggih. Acarane diropeli ke para pengiritan. Maksudnya ireng tenaga. Oh iya ireng tenaga sing rewang ben ora kesa. Mbak niki kan wis pirsa Pak Mugini piantune kang pundi wis pirsa dere. Piyaine sing dikarani. Eh ben pirsa kabeh kula nyuwun tulung Pak Mugini kula aturi pinarak wonten pepanggihan. Nggih. Mriki Pak Mugini. Ayo Pak Mugini. Sedelo mawon rasane. Coba saja lah. Kayak Pak Mugini doi ngani-ngani ya. Pak Mugini badan nek-nek mantan mesti kok betul tremos deh. Tremos lah. Tremos atau tremos? Kok
aku suke nek suke kaya Pak Mugini yo rambut gak petak ing dawa. Lah Pak Mugini gede dhuwur, rambutnya dawa pas lha kowe cendhek kaya jenglot. Iso bingung Mas rambutmu dhewe. Kene bingung sarai bingung. Ora kaya ketek lho. Pelu cendalu Pak Mugini. Jatuh rimek Mas, jatuh rimek. Heeh. Pelu cendalu. Nggih, iki Pak Niken, iki Pak Mugini. Nggih, niku sing nyambut awake dhewe. Sing nyambut kula pertama nggih Pak Mugini niki. Matur sembah nuwun nggih Pak. Nggih. Pak Mugini, kula sak kanca adi matur nuwun. Sami-sami. Kula semanten dengan lumantar Pak Diarto saged sambung kalih kula. Alhamdulillah kula sak kadang saged sowan wonten dalem mriki. Nggih. Mas Bayu matur sembah nuwun sanget. Nggih. Ndok niken. Halo. Conto kaya Pak Mugini. Pak Mugini, penjenengan nek mirsani Pak Mugini aja saiki. Ning nalika rekasane harus dicontoh. Nggih ta? Nalika panjenengane kuwi rekasa mbiyen direwangi apa-apa ditandangi, paribasan bakul bakso ya ditekuni apa wae waton halal ditindakke satemah saiki wis manggih kesuksesan. Mulya Sugeni. Nah, ngono. Kuwi ibarate kaya Raden Bratasena. Wiwit nom wis dilambari rekoso banjur tuwa nemai mulya kuwi dengane Pak Mugini. Mila niki kangge raos napa menika matur nuwun kula saking Pak Mugini. Kula nyuwun tulung Pak Mugini tindak mriki kula aturi niki kenang-kenangan kangge menjenengan sesuk dibikes Pak Sang Tunggal. Nggih. Niki yo monggo-monggo Pak Mugini monggo-monggo. Nggih. Matur nuwun nggih Pak Mugini. Iki jumbuh karo dedeke lho. Oh, piyaine gedhe dhuwur. Pak Mugini dijelaske riyen lho. Niku ke numbas napa mboten? Soale niku nggih bakul wayang lho. Oleh ujug-ujug wae badhe aku ri wayang bareng medhun 2 yuta wae. Ora mboten nek bose niki kok Pak. Iki taliase. Iki rasa terima kasihku kanggo Pak Mugini wis dadi janjiku. Nggih. Nggih, Pak Mugini badhe tani dawuh napa kaliyan para tamu? Mboten kita sing gedhe. Sepindah malih. Kalo sak keluarga ngaturaken donga panuwun ngantang pautami nggih Mas Bayu sore Cak Adi boten kasupen ugi mugi-mugi dek niket diparingi sehat selalu amin mangesune Pak aja gawe tangese wong bojo negara nduk iki diarep-arep sak mimbane iki kok arep-arep sakana ape ra teko kendhat aku aja kok Pak. Kok sesuk tak dene niken Salimin nggonane. Mikir Salimin iki sapa? Tanggaku. Lah temen iki Mas. Pilana wedok. Iya, wedok. Saenengi sublok iku. Kok wis tak deli pengen nek karo niken ya ora sidel dene rasane. Ha ning sedaya nyatanipun wis diridhoi karo Gusti Allah. Nduk niken saiki wis sehat malih. Pulih kekuatane sosowan mriki. Sembah nuwun niken sedaya malih. Matur suwun sangat. Toh aku nek sampean gelem dik anakku sing jopo pek. Kamu kelas piro? Kelas pinten panjenengan? Kelas 6. Kelas lek kebu kesupet. Apa dipek? Dipek sebagai adik. Oh ya ora ngono. Sebagai sedulur. Sing dhe anak wedok mboten, Pak. Panapunten Mas Bro. Nggih. Reges. Nek yen Joko Musa Rondo niku Joko Musa Prawan Umum. Heeh. Sakniki nek Rondo Musa Joko niku sing kathah. Oh mantep ya. Tak arep-arep mbak niki kan muga-muga dadi mantuku. Wah iya. Amin, amin. Bro, nggih, kowe mau takon apa? Kasih nyuwun sewu Pak Mugi iki. Sik kagungan putra wedok mboten. Eh, Pak Mugini putrane loro lanang kabeh. Pak Mugini iki duwe nganu wedok bareng lho. Ning cempe. Ning cempe. Pak hebat nggih Pak Mugini. Kula gadah budhe kalih bule. Ya Rabe. Mboten nek niku kula eto buleke jenengan iso mati nom. Lah kok lah kok besok susu kadal warso. Atur dulu ya Pak Mugini. Bapak pelarang ke Jawale, Bapak pikir. Terima kasih. Tepuk tangan untuk Pak Mugini. Sementara turun. Aku mudah karo temanten sakwise
duwe janji aja nganti lali janjine. Oh nggih. Yang sehidup semati ya kudu ditindakake. Kalau aku tak ngaturi lagon lali janjine ben ditembange karo adik wedok nduk niken salindri. Nggih, ya diatur iki sik. Mangga. Iya, Mbak, diaturke mangga digawe irama sing kepenak. Mangga, iya, mangga. Iya. Anik. Napa dulu? Mboten napa-napa. Saniki perhatian kali kula niku. Lah kok iso? Jo ngerti kula kuwatuku sepeda listrik niki lho, senenge kali kula. Lah kok iso ngono? Niki sir perkara aku duwe sepeda listrik. Sebabe seneng kula. Niki ya kula bakdo tuku sepeda. Oh, seneng kowe mergo kowe bakdo tuku sepeda listrik. Nggih. Nek kowe ya nggih. Mobil ngono lha kok seneng tuku sepeda listrik. Kok kuat aku. Maka, iya Mbak, gak cukup? Thank you.
lah ngono wae rasa dadah. Ini Kang, ada ngene lho. Nggih. Iki aku arep ngaturke lagu nganggo temanten. Napa mriko, Mbak Cangik? Pelanggam setia tuhu ning dibawani Dandang Gula Sidowasih. Nggih. Aku njuk tulung sing bawa e Kang, gandrung karo slendro. Iya. Ayo kita membuat gendul. Buat gendul karo piye ya? Iya Kak, bawanana. Nggih. Iki kanggo temanten sing mentas diwaha. Nggih. Leres. Samanipun kagem rencang-rencang saking Partai Nasdem. Oh nggih. Rawuh-rawuhan. Matur sepahun saking Nasdem. Tuwin kula ngaturaken perlu dhateng para kadang SBA sedulur Bayu Aji, tuwin WMC Wayang Mania Community ingkang selalu hadir pagelaran wayang sinten kemawon. Lah kudune ngono kuwi Kak, ya ta. Dadi penggemar wayang sing apik nek omong, ya ta. Aja muwaten jeplak wae. Contoh kalau piyai-piyai WMC kuwi sapa wae dihargai. Ya Kak, kowe di anu diaturke. Sing dewase. Mangga. Ya. Rupiah kagem njenengan. Alhamdulillah. Iya. Yeah. Jadi pun napa pikot tampi langsung. Nggih. Heeh. Slendro, nggih dak wonten tali 100.000. Matur suwun. Nah, kanggo Mbak Niken. Mbak Niken. Mau sing nembang lan janji. Kok kanggo Mbak Niken? Mbak Niken. Nggih. Nggih, 100, nah. Lho karek nyelongke ngono dalah ditani. Iya Kak, ana. Wong kakung kok wong kakus. Kowe ngersake apa bakal tak pinangkani lamun ora njaluk kudune nitang lawan rembulan. Apa bener kuwi kakek mesti wong sing dadani aku kaya ora raja ndang kae aku nyuwun apa kujenenge? Apa? Ngersake apa? Gali sing cacahe 1000 kae kakek wis kaya ora raja ndang kae lho. Jumlah kok kudu sing dadani. Jaluk bayo cacahe 1000 kira boyo ku pedhot. Iya kan, tetepi kan. Cacatmu iki lho, ngene aku dhewe. Ngene cacatmu. Lah iku lho. Aku ora jeneng wong wedok sing nek
Ya, tetangga. Kok kene sing ngene aku 100 kok mangkes kabeh. Oh iki ya, matur suwun, Bos. Budhae kawi. Wong lancang ae. Yo. Yen cedhak tansah. Cedhak tansah mulai. Nae. Saiki wis cantas wae wis
sesuk mari-mari. Allah iki kaya mandi-mandi wae dadi apa? Gak dadi apa-apa. Kok mosok ndongakne ora itu? Itu. Dewasa iki ora gumantung saka umure. Lha iya padang ning piye panutine. Pokoke iso lho. Iki cilik iki piye Mas? Wong tuwek iso. Kadang wong tuwek iso goblok. Heeh, bisa goblok. Kadang sing cilik iki luwih pinter lho. Malah ngelone aku ngono. Ha iya. Sopo? Lho, sampeyan nak. Aku iki ngandani kowe. Dadi nek sing enom iki apik. Lha iya. Nek tuwa ora apik. Lho, iya apik. Ning kan lho. Wis iso wong kowe ngaku kleru. Apa iya? Lah iya mesti no. Sampai ngerti wayang ora? Ngerti. Sengkuni iku nom apa tua? Tua. Iku tumindake elek apa apik? Elek. Lah nek Janaka nom apa tua? Nom. Dadi sing sengkuni karo Janaka apik di? Apik Janaka. Lah iya, berarti sing tua iku ora apik. Lah iya. Lah iya. Lah iya. Kuwi wong kuwi ngono kuwi. Kuwi kaya dapurmu dhewe. Ya lah, kowe kan diajari niken, ning kowe kenek dhewe. Suara-suara gelas kok. Wong nuturi kok malah gejeglok dhewe. Yo. Alhamdulillah,
tonyo ya gue. Ngapa tuh lu? Aku hut kacau mundur gak durep nih. Tanyo latihan renang soalnya banjir. Oh iya, iya. Ketika itu biasanya udahnya gampang renang iya pak. Kasih bos rapopo rambuka ilik kenapa ya? Dikai bos bedo dipotong jatahmu deh. Potong kok terus papat seket kok potong satu seket ya aduh bayar sopir ya bisa nge-grab sih satu Oh,
kon ngancani Mbak Suci yo Vita Dewi. Ya ya. Mriki Mbak yo mataram terus. Iki bisa meneh nyuwun lagu ninggalkan tresnan. Ya. Ya digarap jaranan ya. Nggih. Jadi bukani sama kendang sik. Ya. Nggih, monggo. Ya ta diaturke ninggalkan tresnan. Monggo, monggo. Iya, iya, iya. Oh,
lagi sehat, pokoknya ojo nganti biaya, penting kan seger waras. Iya. Ah, teroyo-royo kepengin oleh bentek-bentek ngregengi swasana. Nggih. Heeh. Ya iya. Iki terus lho, Bro. Dawuh